Kene bakso B. Wah, pentolmu gede B. Piro B? Alah piro paling yo. Hah? B. Piro B? 10.000 B. Masalah iki bakul apa sedekah iki. Iki lho bolo pentole gede bolo 10.000 bolo. Yo bolo. Iki lho, iki posisine ning Rumah Sakit Bakti Persada bolo. Daerah Barat sing area sini bisa beli di sini bolo. Nah, ini lho bolo. Bakso mie ayam Margo Rosso iki lho bolo. Pentole sakmene gede nih 10.000. Iki bangkrut apa ora be? Masa sakmene 10.000 bolo. Cakar tahu anu beranak gitu yo. Oh, iki isine apa be? Iki cakar ndok beranak. Cakar ndok beranak regane padha? Padha. Ndoke aku be. Telur lah, bayuh bolo. Masalah sing diimbu iki bolo. Yo. Bayangno 10.000. Iki tenan 10.000 be. Iya. Wah, tenan masyaallah. Piora klenger tenan to aku bolo. Iki engko pesen 3 mangkok be ya. Oke, mantap. Wah. Ojo pedes-pedes be, ora kuat pedes aku. Nah, wah. Jan, iki bolo. Jadi imbu neh bolo. Masalah. Iki bakul apa sedekah iki. Yo. Iki lho bolo, tempatnya posisine ada di Rumah Sakit Bakti Persada di depannya bolo. Nih, daerah Kecamatan Barat bolo. Nih aku mau makan bolo. Ganjel perut bolo. Yuk bolo, kita makan bolo. Nah, di sini bolo. Kita makan bolo. Bayangno bolo. Duh. Iki bakul lumone ra kaprah bolo. Dun bolo. Wah, kayak masalah dengan harga 10.000 bolo. Dan bolo full tenan. Iki 2 mangkok klenger tenan iki. Opone 3 mangkok. Pah, jan tenan bolo. Wes sing pengen ndang mrene merapat tak traktir gratis. Buruan ki aku engko dat engkas ndang kabur. Tenang bolo, tenang. Oke. Yuk, aku tak makan dulu bolo ya. Masya Allah, kok ngene mbane aku rung mangane wis klenger ki engke bar mangan telo ki mangan bakso. Bayuh delon bolo. Sakne mbayane pentole gede. Masya Allah. Ya, wah. Dan belum. Yuk makan dulu ya, oke? Makan bakso bolo. 10.000. Bismillah.